Yen ngono, ayo kowe saiki sumingira. Aku bakal sak pejagong lawan Begawan Kesawa Sidi nyuwun wahyu Makutha Rama kuwi. Narpati Basukarna, piye? Aja gumampang merga pepakem Makutha Rama kuwi ora sadengah diwedharake. Mongko tekadmu ing kene nganti wadyabala gelar sepapan, tegese kowe mung arep bebutek banyu bening. Apa meneh nganti Kurawa, mongko Kurawa wis kondang ambek angkara murka. Mula kowe bali yo wae lah dalah. Gampange kowe ngalang-alangi Paman Harya. Kurawa mang dawuh nyingkirke kewan-kewan iki. Inggih, nggih. Kurawa ayo do nyambut kae iki sing wangsulan kok mung wong siji ya. Kurawa ayo do nyambut gawe lenggaske coklo kendarate niku. Wah iki gawean meneh. Awas tandak muter kowe.
Edan. Kok pecah sirahmu. Jorge. Ayo, adu godo. Podra gue. Waduh. Kurawa bubar maut mungsu Anoman. Ayo aku ya golek mungsu sing imbang. Kowe buta Jajal Raka ya? Ya aku Ditya Jajal Raka. Kowe sapa? Aku Raden Dursasana. Ayo mungsu karo aku ana sirah buta tak nggo gatheng. Maju tak rimah-rimah untal marang kowe. Wah, rata muteni. Wah, edan buta kae ampun, lintah. Ojo
Soendro. Waduh, Teni. Terpus. Wah, rumpul modar ini. Wah. Waduh. Waduh. Ejian apa tadi? Waduh. Wah. Wah. Mati lah. Woi. Wah. Ya, padha kowe. Wah. Ora rubuh. Oh ya, mutar kowe. Mati mutar. Waduh. Yan. Kepiye to iki?
jebul siswa-siswane Begawan Kesawa Sidi nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa sampun bubar mawut. Prayoginipun pripun niki, Nger? Paman. Salebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kesawa Sidi. Lan cetha yen niki pepakem Makutha Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih. Cetha mboten diparingki lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenane Begawan Kesawa Sidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta, Paman. Oh nggih, prayogi sanget mriku nggih mang lepaske senjata Kunta. Dewa Bathara ing atas Narpati Basukarna kae satriya lan senopati nanging laku culika nglepaske gegaman mongko sing dituju sesembahanku Begawan Kesawa Sidi yen ngono tak saute pusakane Karna kae. Pusaka kula senjata Kunta malah disaut Anoman pindha dipun lolosi otot bebayu kula. Mongko menika pusaka ampuh paringanipun dewa paman. Aduh, Nger. Lajeng kados pundi menapa mundur mawon paman? Kula mangdawi mundur. Kula ten mriki mawon taunana windanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kunta.
genti kang cinarita sarenging lampah ing sawetaning negari sing glawura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Desana kinarya pertapane sak raja pandhita peparap Begawan Wibisana karana sutaning galih kaya wis rumaos sungkan dateng eden-edening Marcapada labet kapegatan sing pepunden kang wis ngruwini nyuwarga ing Guruloka Surya Pantara Ratri Astining galih parikedah sumusul dhateng kamuksaning Sang Prabu Ramawijaya kaya mangkono sigra amurwani kang pandulu sedyaning kayunarsa awegas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kocap dados sekala ana cahya mijil saking jagating Dyan Wibisana nanging ilanging cahya dadya wujud sipat titaing Bathara kaget kadurwekasan Sang Begawan Wibisana dadya jugar semedine Toto kadwisaya Indraksasara Maruta Bawana Gana Margana gawe jugar nggonku patrap semedi temah dadi geragapan rasaku iki kok ana sipating titaing Bathara kang mijil saka anggaku ana cahya patang perkara sapa kowe kula pun angkara kula menika yekti kadang paduka nunggil sajuka dhateng angga paduka mangko cahya abang pramila paduka gampil ndawaken deduka tuwin gampil kebranang menika awit saking pakarti kula kula ugi kadang paduka nunggil sajuka ing angga paduka nami kula pun Ludra mangko cahya ireng pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika wakarti kula dalah kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa nami kula Sukarda mangku cahya kuning neng boten enten buta werna kuning saentene nggih ngaten iki pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira ngadi busana remen ulah asmara menika saking makarti kula nadyan kula ugi kadang paduka mengku cahya seta nami kula pun Nuraga
pramila paduka gadah musik tumindak suci remen olah manembah jati. Oh, dadi kowe kabeh kadangku catur warna. Kula ninggih dosang Penemban. Wit brol mijil wonten ing Madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajiwa kalian angga paduka. Nanging kenging menapa wekdal mangke paduka bengkas. Kenging menapa paduka tega dateng kula. Kadangku catur warna. Ora teges aku tega marang kowe kabeh. Nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka anggap. Krana aku bakal nggayuh sampurnaning urip. Mula aja nganti padha ngrendheting sedyaku kudu tak bengkas. Aduh, yen mekaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan Penemban. Wela dalah. Yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh, aku ora iso. Nanging ana dalan kang prayoga kanggo kowe kabeh. Mlaku wong ngerengetan bener. Mengko yen ketemu satriya bagus ngaku satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka. Kowe kabeh padha njaluka sampurna. Lan tak lilane supaya manitis marang satriya iku. Oh inggih, matur sembahun sanget. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pamit Penemban nyuwun pamit ingkang padha surti ati-ati.
saya dalu aras apyara sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karanggan putyanira sang Twijawara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang bocah bajang ireng angin sireping sang Wang Araka gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Wang Pertangga pati ingkang jemedhul saking Brangwetan nadan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya duwe tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancina wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buta Maesaras pati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sab-sabta hasta Astana dasa Goro-goro apa to pertandane goro-goro goro-goro ing jagating pakliran saiki amung ngurmati mijilira parapat punakawan kilurah Sumargaring Petruk Smawana kilurah Bagong ingkang samya gegecekan madyaning ora romba alon arire
sore padang bulan ayo padha dolanan rene-rene bebarengan rampe-rampe dalam bocekan kae-kae ramulane yen disawah kok awe-awe gara-gara kang gareng gara-gara truk gara-gara iki sowan ana dusun Karangasem Ponjong Gunung Kidul kene mau sore jan rame banget ya tekan saiki kisah rame isih gayeng carang ya apa jenengane mau apa jenenge lelimbukan gasik iki gara-gara ya gasik kuduan neng bubar tetep jam 3:30 jeblok gundulku iki bare iki ora masalah aku ki wonge ora masalah kok anggere iki kono bahan anggere awake dhewe iki engko bedhek-bedhekan ki wis suwe banget kuwi bedhek-bedhekan tur diselingi karo gathik glinding wis suwe banget kuwi engko karo kutut manggung wah suwe banget gathik glinding tambah kutut manggung gara-gara le bubar jam 3 ayo nek gara-gara bubar jam 3 lakonmu piye gong iya ha iya no iki kamangka jam 4 kurang 10 menit ki biasane ya wis adzan mulane tur iki masalah ya masalahe piye masalahe masalah lakone dawa mburi umpama iki engko gara-gara rada mblandang 30 menit ngono. Mbure iki wah. Kacau. Kacau balu tenan. Ha iya mulane iki karo ngematke jam, Gong. Aja bablasan engko nek bablasan ndak. Ndak bablas soalnya umpama bablasan ngono ki nek sing kanca-kanca ki ora masalah. Ora masalah. Ha apa? Heeh, sing masalah ki kowe. Ha iya. Sing masalah aku. Kamu kaki naskah aku ra soling ringgas ta. Lah iya, turise mejang barang to mengko Gong. Heeh. Aku arep melu ngrungokke wejangan men dadi pinter aku. Iki timbang ora omongane bedhek-bedhekan wae. Wis bedhek-bedhekan wis lawas banget Gong, mbok ora usah Gong. Lah iki anyar lho aku ndek anyarne lho iki. Tak jamin ora lucu wis tak percaya. Ha apa iki? Ayo mumpung iki Kang Gareng kuwi sing kon wangsulan kuwi. Apa kene, Kang? Bedhek-bedhekmu apa? Kene iki cah pinter, Ji. Kene iki mbiyen iki sekolah ki ya tutuke padake. Heeh iya ya, percaya aku nek karo kowe iki. Saiki tak bedheki bab kewan. Kewan meneh iki. Wingi bar kewan lho. Ora masalah sing ana kewan ya. Apa? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin.
Apa? Ayo kowe apa malah tekon genti kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Gajah. Ora tetep oleh gajah iki. Jaran. Jaran tetep oleh, jaran ora apa-apa ning pom bensin kok. Pitik. Alah pitik iki paling gur ngopo to? Ninggali rereget paling. Dadak nyapone. Kudu liyane. Iwak ora oleh. Ra iso ning daratan. Nek dilebokne akuarium digoreng pom bensin iso ku tetepan. Terus apa? Kira-kira sik kewan sing ora iso mlebu ning pom bensin. Kodhok. Gak iso kodhok. Aku nek ngorek ya. Be gayeng banget ra? Ora. Ora apa-apa ngene iki wae sing penting ku apa jenenge? Dawa banget isian wektune iki soalnya nek ora omong-omongan ki ya. Ndak ngelangut. Tur iki ya isih dikancani karo Dik Lintang Kairo. Ha iya no, ya masa adik kon omong-omongan dhewe ya ta. Engko bedhek-bedhekan karo Dik Lintang ki lak gayeng banget pisan. Bedhek-bedhekan pokoke malam ini bedhek-bedhekan. Ning isih ana kutut manggung barang e. Ora apa-apa, bedhek-bedhekan nomor 1 kok. Apa ora kutut manggung sik, Gong? Kok sik ah. Apa bedane lontong karo tempe? Apa bedane? Apa, Gong? Nek lontong teleponi tempe ki arem-arem. Nek dudu aku lho sing ngomongan kuwi mau dudu aku. Kowe suwe banget lho, Gong. Ora masalah. Suwe kae nek ora lucu kan ora apa-apa. Heeh. Gayeng ya terus ya. Ra. Dalope medun dalope. Sopo? Kae sing jara sandok kuwi. Jara sandok ndase tok lho. Sing selewah kok gur sirahe. Ayo kuwi karang yo. Wong aku nang omahku le apa jare omongan karo aku ki gleleng, Gong. Piye lho omongan? Aku ku pengen nganu Mas, semir ke lho sik. Apa disemir separo terus mengko dinae motif. Tuh. Apa jenenge? Terus dumeh wingi bar cekot sepatu. Saiki wayangan sepatune ora tau copot. Pamer kok ya iso murup kok ya sepatune kok ya. Ha iya. Dipaku kok. Kat mau ki dienggo terus lho, Gong kowe. Heeh. Kaya jaran. Ha iya. Apa sikile iki dadi siji karo sepatu apa kepiye aku ya ora paham. Lho sepatu ora tau dicopot. Rambute selewah. Kaya ngene iki. Utake kesemira ya kira-kira ya. Embuh Gong tekono-ono kono. Aku memeng aku omongan karo kae. Males aku. Malesi nok wonge kok. Omong dhewe to wonge to. Nang ki wae wis ngono kae. Ora apa-apa karang biasa to. Kae iki lehku nemu e mbiyen. Nemune endi, Gong? Nemune nganu pasti. Pasti ki apa? Pasti ki pasar kewan ki lho. Oke lah omongan dhewe to. Biasa ngono kuwi, biasa. Aku lali nukokke obat nek duitku entek. Malah ora tak tukokne obat dadi omongan dhewe ngono kuwi. Kuwi kira-kira sing rada tegel sithik dikampleng ora apa-apa kok. Men rada apa jenenge mari sithik lah kuwi. Apa njaluk tak tukokke obat cuket apa piye? Rodam. Wis jan. Aku kok ya iso ketemu karo wong kaya ngono kuwi. Ketoke iki aku iki ditakdirkan untuk berteman dengan manusia-manusia unik. Soale kowe ya unik, Gong. Oh, aku kan anomali. Anomali. Wis ah. Ha iya, mbok kuwi. Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan, Gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu ki mesti bintangnya tamu.
Mbak Lintang. Nggih. Wah, isih kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo Ngono juga. lho. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang. Heeh ya lali karangan yo. Biasane ki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina bubuk. Yo, sini Lah kan bubuk. Kemarin aku di Nina bubuk Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina bubuk. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, Alhamdulillah. masih fresh. Jenengan gimana? Tasnya fresh to niki. Wah, jantenan. semangat pokoknya. Nggih. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, tenan semangat ngantuk gini. nggih. Nggih, pancen udah. Aku sesuk ki isih sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Mas Sesuk ki. Gading berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gawe menggur ki wau panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh, Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-pen diwangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih, niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki, nggih. Terima kasih Mas Gading. Iya, matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo, Gong? Domonge aku ki Piye to jane? bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awor karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan kok. Grogi ya, Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih, Kutut Manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah, nggih lenggah to Kutut Manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo ki kapan mulai, Mbak? Saniki, Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo, monggo.
Ya ampun Nyapa gumujeng. saja iki? Ampun Kudu gumujeng. guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Manggung nyoba manas Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti Ngiyup berkah. nih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi pembawa berkah loh. Nggih, Mas berkah Hujan. terkabul niki. Nyapa tuh ke Mas Mas ini Mas? Apa? Ini lho Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi itu apa? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktife iki. Yang meniki aktif-aktife iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Walah. Lah fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh ki kan Mbak-mbak sendane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora meram-merem wae ngono ae. Wah aku ngerti kok. Ora. Oh, Ora oh. ngerti berarti wong ketemu aku melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ki. Ayo.